Bapak Ibu tamu undangan kairing ninggal katresnan. Oke, Pak Katiman, Pak Pardi matur nuwun saking Kuningan.
pupus klopo padha jejegitan sumila kukus sing bromo ambarengi turune tresno ya niki ya Pak ya alon-alon karo maca Parti matur nuwun. Iya. Kembang arum para balingga rina wengi mong kanone mata kembang arum para balingga tak sirami banyune asmara Kita kayak tadi telepon Pak Wit dulu ya. Kepripun? Telepon Pak Wit. Nggih. Ini lagu kesukaan Pak Wit. Oh. Dodo nggih. ayo ke bangsane sayuran tokno ya sayur kentang sambel bawang aduh iya lala kopis apa rakyat iya bukaan lawan tresno doa ayu kembang balingga joget Pak tur kaya arisan Pak ayo Pak ayo Pak ayo maju para panggilan duta buat saya izin Bapak ayo Pak ya biar jauh monggo ayo ayo motor nasional ya Pak ayo monggo Bapak mendung petang arep udan pupus klopo padha jejegitan anane yo tumurune tresno ayo dong monggo monggo Jaru monggo ayo tabut wingi mempek joget Mas Ewo yo wasik kembang arum para balingga rita wengi katut nata kembang arum para balingga tak sirami banyune asmara penak ya Dik lagune penak tenan Dak iki kudu diagendakan Insyaallah luar biasa. Ya. Niki dibablaskan apa lagu niki? Napa? Oh nggih dilanjutke mawon Mas. sayur kentang sambel bawang lalap kopis apa ora kelingan bukaan lawang tresno dawa ayu kembang balingga sekali Mas lagi ya ya
ya, Dik. Penak Mas lagu Wis kok penak ra penak. Kowe nek ora patek penak karo merem lah Penak dadi Mas, penak. ini Mas Yoko sudah penak. Terima kasih. Luar biasa. Sayur kentang sambal bawang. Sayur kentang sambal bawang sampun katuraken. Panitia, J. monggo digayeng. Mangga. Panitia grup. Yo. Monggo Pak Sunar, Pak Budi, Pak Sunar, Mas Dewanti, Ibu Dewi. Nek saking Pak Budi. Pak Dewi. Monggo Pak Dodo. Ayo. Pak Dodo, Pak Dodo, Pak Dodo. Wong ayu sing tak tresnani. Rina wangi. Mong tak impi-impi. Aku ora bisa wali. Mong sliramu bebayan ning ati. Nanya Sugeng kondur Pak Sunar, balasan numpang saking Bogor. Mas Yono. Mata jadina. Om Rudi. Makasih Om Rudi. Hae Pak D. Nggih. Pak Sunar. Pak Dodo. Kok Pak D Sunar terus ngene. Monggo. Neng opo sliramu? Tinggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku karat-karat. Soko. Ngapura
apa? Oh, makai gentosan siap. Om Rudi lagunya apa? Manut, wes manut wae. Dijawab wae urung kok ya. Manut wes terima manut. Oke, lanjut mangga. Neng apa sliramu? Soyo ya. Tinggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku meronta-ronta. Om Rudi nari. Wong yen barang sepuluh panggilan nyatan hidup lolo hati nganti menggap kepisahan anane lor padha tresnane.
bablaske napa, Bablas Dik? napa menika Pak De? Oh loro asmara. Ya, wes. Om Rudi tesih kiat menika? Tesih kiat mboten? Lanjut. Lanjut, Adik, toh. tesih kiat menika? Tesih? Oh, Pak De Sunar pucet ketoknya Pak De. kok paling enggak Om Sunar iki wis nggawa obat. Kekeselen Pak Wis nggawa Sunar. obat, Dik. Wis nggawa obat. Obat abetke. Ono rene. Apa Iya. meneh Pak De dodok ki ketok kok lemes ya. Wah, nggih panten nggih nyepeng wonten ing ajeng. Dilanjut, mangga. Krasa ora ya iki mau ya. Wis krasa banget, Dik. Pak Win barang mesam-mesem. Ah. Kayak yo pucet Pak Win. Ya. Barang sampai pepai. Nyanani. Pak Sarmo. Gede ya, Dek. Pripun? Lah nggih, ya ampun. Enek isine. Napa melengkang sing ingkang dipun cepeng? Enek isine. Yo enten walikane lho, Dik. Lanjut. Angga. Aku Sik, Mas. Iki gara-gara batu akik. Gara-gara batu akik. Walat aku. Aduh, sepurane ya Pak De. Nyun pangapunten. Walat aku karo simbah Lah iki walat. iya kok. Nanun. Nek aku salah kok udah bahagia banget kowe iki. Bahagia. Apa meneh bendol? Gayane itu aktingnya. Terus ngene iki. Ya, dilebokke sing pas. Aku Awas. Awas, awas. Wah, di syuting pas entek ya, Bu. Yo. Monggo Mas Sunar, mriki.
rungokake ya Mas Senar. Amit, Mbak Ulo Yuni. sawah. Hei, Iya. Ayo ya. Lamun waros liramu batin iki kalane tansahmu rasa tresno kang kaendhep sarwa mikir Awas. Go, go. Sugeng rawuhipun Mas Onje. Katemo ingkang Oh, saking Mas Sunter Agi. nggih. Mungkin mriki Mas Katemo. Mas Mamin mugi request Kalih lip bos Semoro. Jetmo. Nggih. Iya. Ulo sawah. Oh. Lanjut Blitar nggih. Saking tere memelas wong Ipang. Matur nuwun. Blitar. Ya. Keluarga besar wong Ipang. Monggo. Apa Blitar? Ayo. Siap. Dirujeng santen. Tasih kanjeng Bapak Ibu kaburangan sedanipun. Sepatipun donga pangapunten. Keluarga wong Ipang. Ya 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 ya. Kutha cilik sing kawentar etipen gunung kelut sing ayomi Blitar timbang jamrenate gampang peta prontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpan awune sanoto Mojopahit Mojopahit ana candhi Panataran Blitar nyimpan layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana cita jare pate Gajah Mada
masuk hati.